para rawuh kakung sumawana putri ingkang kita hormati. Sakderengipun nuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakderengipun ringgit wacucal badhe kawiwitan menika mangke wonten inggih menika dipun selani dipun pucuki utawi estra sawetawis inggih menika putu kula. Inggih menika lari saking asli kelahiran saking Kalimantan Selatan Banjarmasin. Inggih menika putu kula Tole Gani. Nggih Tole Dani. Nggih Tole Dani ngaten kemawon nembe kelas kawan SD. Pramila wis saking menika monggo-monggo sami sesarengan amriksani gota ing pakliranipun putu kula Dani mangke. Pramila wis saking menika menawi wonten klenta-klentunipun saha wonten kesalahanipun putu kula pun Dani nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah kathahipun. Awit menika gandeng lare asli saking Kalimantan dados ilatipun nggih ilat Kalimantan. Nggih. Kula kinten namung cekap semanten atur kula. Mbok bilih wonten kalepatan kula nggih kula matur nyuwun agunging samudra pangak sami. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
kon makuru gongso tata koyo putul-putul por pacriteng turaga esti ra kata eka dwaja layu sepi ojo kaget petak timbali kula kawula wonten tinimbalan taus sun amici ingkang abdi pun skipu reki panjenenganing sun amung pengin nyuwun katrangan kang matok anggonmu tak utus ana kayangan suraya pamarake Betari Prabu nduk kaya bora we engkal matura duh sinuwun kepareng matur saha nyadong duka pilih anggen kula tinuta kalian paduka sinuwun amaraken Betari Prabu pranyata dipun tampik kalian para dewa sinuwun walatala pucilan pucilangi prisnanat tutuk karepe dewe yen pancen mangkono tegese para dewa wis rumangsa kandel petenge adite nambek marang pangembaraku pati skipu kulawan tentau sun rentah no kabeh perjurit giling usi supaya darake panjenan lesun rangsang seroyo jaluk Betari Prabu nawi pancen makatan suawi kulon draken Thank you.
Sumatera. Kula wonten dene balan adau pukulun. Wah, apa tarodo kakekku? Dene iki kula rumangsa bungah dene Sarimbi wis ngilake si Japang Ruko. Tak pudut bakal dirateake jagone dewa. Brasto angkara murkane Prabu Balabercana. Cunduk kawan dawe pukulun adi guru. Duh pukulun kula kinten boten namung anak kula Ruko ingkang dados jagoning dewa. Halah daya para dewa boten nikaken let jambiantu dateng Suraya. Wah, siwa Narada kakekku. Aja kuatir kabeh bakal budal menyang kayangan. Ningkerake kala Bercana. Yen pancer mangkono, Ger, ayo barengan munggah ana kayangan Suraya. Tak kira kala Bercana saklat ya bolane wis temu kok ing kayangan.
Thank you.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karanci. Ya. Kesel Kang Gareng. Kenapa kesel, Truk? Yo, kesel. Awong besok jam 10 mau aku isih ning sekolahan. Ngerti-ngerti mamaku nyusul. Entikane ngene. Ayo Mas Deni numpak pesawat. Aku yo langsung jantal. Numpak pesawat te suwe Kang. Soko Banjarmasin ning Jakarta dhisik. Terus disambung Jakarta Solo. Tanpa leren langsung aku diparingi kesempatan tampil daleme mbahku dhewe sing kulawentah aku dadi dalang cilik. Matur nuwun lan tepuk tangan katur Mbah Mato. Matur nuwun nggih Mbah, mugi tambah rejeki lancar sedayanipun alih saking bebaya. Ugi tansah pikantuk ridho Allah. Amin. So, yo, jarene kowe dikenal dalang cilik Kalimantan Kang. Yo, sing ngarani aku ono kuwi nanging nek dibandingne karo dalang cilik Jawa aku lah sorane apa-apa nih, Truk. Apa meneh Mas Gading? Wong aku bisa ndalang ngene iki nyoto pakelirane Mas Gading. Terus sing garap Om Butut. Matur nuwun Mas Gading kali Om Butut. Tepuk tangan katur Mas Gading kali Om Butut. Nah iya tokang, aku malah seneng. Saking senengku kula nyuwun tembang sambal kemangi sing asli saking yo Kang. Sambal kemangi gong dados. Thank you.
ini putus ya truk. Wah ya kang putus. Neng malah nambah semangatku. Semangatku pengen melu meneh. Yen tahun ngarep enak festival dalang cilik neng Solo. Yen ngunu kowe nyuwun berkahi sesepuh kabeh. Yo mesti kang nyuwun kagem eyang bah pak de bude bule pak le mas mbak uki paro sesepuh lan sedoyo pamirsa kula nyuwun pangestunipun mugi taun ngajeng saged kasembadan derek festival dalang cilik male mugi Allah tansah ngijabahi amin. Bistro kanggo pangeling-eling muga kasembadan monggo dipun sengkuyung kanthi tembang pepeling dados.
kakak koso soboi aku raten kat koco yo capang suko sing tati cakuning tiwo iki esok bukso sing pas kat koco dina iki maruto bakal tak unta mang Ah, hey.